Pamirsa, saiki kulo Ratu Bintang Rizkia nyiarake langsung saking acara Gebyar Sekolah Berintegritas ingkang dipun adeni ing SMA Negeri Kaleh Kebumen. Ing acara punika para siswa kanthi antusias melu kegiatan lan nglukis tote bag merdeka kanthi tema berkreasi lan integritas 1000 jiwa. Ing acara punika para siswa dipun paringi kebebasan ngungkapke ide lan kreativitas minangka media seni. Ora mung babagan seni, nanging acara iki uga nglatih nilai integritas, kaya kejujuran, tanggung jawab, lan kerja bareng antar siswa SMA Negeri Kaleh Kebumen. Acara menika minangka wujud semangat kita bebarengan kanggo ngembangake kreativitas lan kejujuran ing urip sekolah. Integritas tegese tanggung jawab lan setia marang nilai kebenaran. Kanthi integritas saben karya lan gagasan kita bakal duweni makna lan migunani tumrap liyane. Ing gebyar menika para siswa dipun paringi kolodangan kanggo nuduhake bakat lan kreativitase wiwit saka seni, olahraga nganti karya inovatif. Berkreasi kanthi integritas 1000 jiwa tegese saben jiwa ing sekolah iki, guru, siswa, lan karyawan nyawiji dadi siji kekuatan kanggo mbangun budaya sekolah sing bersih, jujur, lan unggul. Mugi kanthi gebyar menika semangat integritas saged ngrembakake lan dadi dasar tumindak saben warga sekolah. Saiki kula Mahya Farah Amamah badhe tanglet menawi acara gebyar tote bag berintegritas SMA Negeri Kalih Kebumen. Sadurunginipun kalih sinten nggih Mbak Ratna? Nggih, kalih Mbak Ratna. Kula badhe tanglet. Kepripun perasaane sampean menawi acara gebyar tote bag berintegritas SMA Negeri Kalih Kebumen? Perasaane kula ing gebyar tote bag berintegritas niki senang lan bahagia, antusias lan riweh. Kepripun hasil saking nglukis tote bag gebyar SMA Negeri Kalih Kebumen Mbak Ratna? Niki hasilnya Mbak ini. Mahya Farah Amamah ngaturaken matur suwun lan sampai jumpa.